Sari sinden sampean sinten lho? Kakak sinten? Tegar. Oh Tegar. Tegar itu jenenge Tegar. Kakak Tegar itu kakak sampean. Oh nggih. Ya napa nduk? Kuwi numbang apa nduk? Sakarepmu. Aku ora ngarani. Rasa dadak minggu ibumu utawa sapa. Wis pokoke santai sakarepmu. Rekambang sinom apa langgam apa. Oh. Wes semangat sama-sama manut awakmu dhewe. Cuman diatik gini. Oh, karo ora kowe. Tenang iki. Nggih. Nek batik binting enggak. Enggak. Ning nang arep ngono gawe. Lho, tak dulure munggah iki. Dulure nek musik. Aku bilang tamu tekan kanca negara iki nek dhewe iki wis aja nek ngono goblokmu ngono iki. Mungkin larasnya pelak barang. Apa yang mboten apa-apa? Mau pelak barang soal pelak barang ngono kok. Ya kaya apa lho. Jambul iki wis demes ngono. Iki panyuwun Siluman Rekambang iki sing nyuwun ya pendhelingane Rekambang karo Batik Blindo iki sing nyuwun pendhelingane beliaunya Bapak Gunari. Nyuwun apa? Rekambang Batik Blindo mane ya terus Bengawan Sore. Oh, waktu ini kalau kita tanggal Purwayang BMC selalu jaya. Wassalam, matur nuwun sangat agung. Ayo nduk, wis aku lan ganggu kowe. Wis sakarmu. Ngawang samo Catane tau taman ini iki lan manuk-manukan. Nek sing buat manuk-manukan. Ah iya. Nah, boleh sih ora apa-apa. Wes ora masalah. Ora kudu apa kok. Ning penting gelem nulis aja mbok foto, ya. Wis saiki iki sendiri ora nek kok sudah nulis kok ora gelem. Angger HP-ne modian kan bingung. Nek koyo pokoke nulis gelem ngono apik. Kok kacamata ora tak sini kacamata.
Aku main itu berarti. Ya, enggak. Ada yen mangkono no kan sinadya Mbak ini melu senam saltung ini wah teko lho ulang gagas wis menang wah inti kue bener tapi untuk pernapasan belajar lagi ya. Nah intinya bener kue tapi untuk pernapasan belajar lagi ini kue tanggung anak dulu lah sumber pula kayak gamelan ayo ini paling anu rubina ya ini suka oke satu saya ini kena pelawak undang dulu ini orang nanti kena itu berarti itu campur lombok campur sari bagong grup lari sira umum Oktober iki tampa 17 ngomong satu surat grog-grog ini bukan ini apa-apa sudah kakek kalau ora ikhlas masalah udah penuh nyenduk belajarnya nyenduk ya ya makin nuwun sendiri bawa iya cilik ya oh ajeng dipangi kali Pak Joni kan ndok Pak Joni ngopi kayak bapakku sing Nganjuk bapakku kan kok ndok nek baru Bojonegoro Pak Gunari nek Nganjuk Pak bener ngono bener niku apa Jodi kayak bapakku ndok wes juragan ngopi
bayangno tinggal tasih nganjut kan kene kok numpak viral iki lewat lae batine tresno karo Pak Gunari mongso lakona tekan kene tapi palingane Mbak Joni oh iya ya nuwun matur nuwun pinter ya seneng banget aku kok iki sing saya oleh dulu Pak studi bukan itu bakal dadi tenan oh iya tenan ya mangga gundul Pak